Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum memulai pengajiannya, saya minta tolong ditonton sampai selesai agar tidak gagal paham. Dan semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Dan saya doakan buat teman-teman semua diberi Allah kesehatan, dijauhkan dari malapetaka, dan diberi rezeki yang berkah dan melimpah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Oke, selamat menyaksikan pengajiannya. Fakola Abu Bakrin wawoi demi Allah lau kotilan ektine merangi ingsun man ing wong farroko kang misano sopeman bina sholat wa zakat fa inna zakat iku hakul mal iku haki bondo wawoi demi Allah lau mau nauni lamun ngalang-ngalangi sopo ngakin ingsun ikolan ing wadus cilik ono si mana nih sak tali cilik kan kang ono sopo ngake yu aduna iku ngelakoni sopo ngake to ngeke sopo ngake hum iko ila rasulillah lako tal tuhum ektine merangi ingsun ing kabe alaman ing atasi nyegah ikilah ikol. Fakola Umar bin Khattab, fawwah mongko demi Allah, mahuwa rano tisa aniku illa anro itu kecuali ningali ingsun Allah azza wa jal kot syaroha. Engkang teman-teman buka sopo Abu Bakar, sodro Abi buka sopo Allah, sodro Abi Bakrin, eng jadane Abu Bakar ilkital krono merangi. Fa'araf tu mongko mersani ingsun anau ana Abu Bakrin, wa alhaqku sing bener. Terus niki kalau terang nong ya, terus resiko ya, resiko dipimpin tiang ideal itu nak digenti sapa wae iku terus wong rapati cocok. Dados umpama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku digenti Nabi Ibrahim iku jek gak ideal. Mergo Nabi Sayyidul Anbiya. Digenti Nabi Musa nggih mboten ideal. Padahal Nabi Musa pun kalimullah. Mergo Nabi iku Sayyidul Awalin wal Akhir. Tapi mok trimo digenti Abu Bakar. Wong diganti padha nabine wae mboten ideal, mergo sing diganti niku Sayyidul Anbiya. Mau diganti sinten? Abu Bakar. Dados akhire setelah Abu Bakar mimpin niku kathah sing kafir. Kowe mau bar dipimpin Kanjeng Nabi, terima dipimpin Abu Bakar. Dados wis donya wis ngoten. Misale bar dipimpin Mbah Hasyim Asy'ari wis dipimpin Banser kok yo repot. Misale terus ya misalnya berbah Arwani terus Hamdani itu ya misalnya terus berbah Maimun terus Ali Imron artinya ini ya aku enak mimpin terus aku yang beruntah ya Alhamdulillah terus niru Abu Bakar aku niru Ali Mereso ya niru diberuntah ini aku mau sebenarnya itu dunia aku orang arah ideal orang protes, orang geremeng ya sasawa yang banyak dunia itu tapi harus dikelola ini ku KPU demi syahadat demi apa? Syahadat terus ben sampean ngerti dunia ku sedunia malah ada yang ahli hadis wonten sing amati ngeten malah lucu nabi ku jarang yang sezaman nabi itu jarang yang sezaman karena logika istiadatnya beda Tuhannya sama yaitu Allah tapi logika istiadatnya beda ya, nabi mung sak periode ku ya bantah-bantahan umpama masak periode kok satu sah. Kalau beri sekian contoh, benak kiai kira cocok yo biasa. Partai ini enggak beda, enggak presiden yo beda. Jadi seni malah. Nah, anak bodoh malah anutan tu. Itu untuk yo beda. Masuk kulo kiai gede, Pak Imron bodoh kan. Tentu buat tentu dua, buat tentu ganjaran. Wong utekmu elel. Tentu ganjaran. Ketika kita istiadat beda untuk ganjaran yo. Kalau beri contoh ya, istiadat itu susah istiadat. Kalau beli malah susah istiadat. Misalnya ke soleh pas-pasan, itu apa dia anak tapi orang soleh pas-pasan. Nak dia anak kok mirip bapak ya, beling gue kue. Kan memperbanyak uang beling. Tapi nak orang dia anak, pipi gue gak usah hadat. Pipi gue anak am yang ngekeno uang nopo Islam gitu. Narana-narana seperti ini yang menjadi pertimbangan. Saiki faktane yang Islam teng Arab Saudi itu banyak turunan orang yang dulu nentang Kanjeng Nabi. Dan uniknya itu baru kayak Kanjeng Nabi. Ketika orang-orang kafir masih melawan Rasulullah, niku Nabi donga jika tidak bapaknya Nabi anaknya, jika tidak anaknya cucunya. Jika keluar dari rahim orang-orang kafir ini, gen orang-orang kafir ini atau apalah istilahnya terserah jenengan. Orang-orang yang Islam. Jadi umpama Nabi Nuh itu muka syafan jadi maulid gaya bebas
maksudnya aku yang moco ya rajilah, yang ngurungoknya ya rajilah. Kalau itu termasuk penentang tiang suaranya apa ya, ibu maulid. Mereka akhirnya uang ngiyer-ngiyer terus orang mahami. Jadi bapak, nak coro bapak. Adzan itu sunat itu uang suaranya elek, terutama udan subuh. Mereka suaranya persat terus dotangi. Nak suaranya api kok diuri-uri apa? Lha iku ijtihad ngono lho. Dadi ijtihad iku hal sing mirip-mirip. Nak suarane elek terus mangkel adzan yo mungkin. Suarane apik tambah turu yo. Mungkin. Misale kula lho ngantuk, subuh ngantuk, sing adzan kang ali tangi. Mergo terus persak cuwang pur mangkel lho, suarane elek ku kan mangkel lho. Akhire tangi. Lha iki sing nyebabno tangi mbek nyebabno turu, cara hukum sunat di. Ayo sunat sing nyebab no tangi ta nyebab no turu. Ya, sing nyebab no tangi suara elek ta apik. Lah iku ijtihad. Resikone ijtihad iku mirip. Mirip. Pomane wis krungu suarane elek, wonge yo elek. Wong terus mangkel. Baru kae mangkel tangi. Baru kae tangi subuh. Dados wonten niki kisah nyata. Wonten masjid teng Jawa Timur terkenal masjid mengundang calon imam masjid yang suaranya merdu. Walhasil hafid-hafid yang ngarasin santri kula pamit kula. Gus sing hafid iki kebetulan jenisnya suara merdu. Gus kula angsal dadi imam turu, gak oleh haram. Pas saged. Quran iku wis indah, gak usah suara merdu, sementing fase. Kowe nak takok alamat. Takok alamat misalnya, kini Jakarta tersesat takok alamat. Dia main presiden, dia main menteri. Tapi butuh suara fasih tak alamat detail. Alamat apa? Nah Quran nguniku, suara elek lah, cak apik lah. Sementing detail itu cukup jadi hidayah tuh. Terus sampai ke ajaran anyar Quran jadi hidayah itu nak suara nih apik. Woi, kalau kan jadi wong akeh kan terkenal ngalim. Panitia nu beti juk sepur, dicopok beli nu. Akhirnya digenti. Menerima imam yang suaranya apapun. Lho mboten sing wani ngomong ngono iku tok. Rada ora lazim pendapatku. Wis kena takok alamat. Kowe tersesat ning Semarang, takok alamat. Sementing suarane tambah penjelasane. Ayo jawab. Penjelasane. Maksudnya ojo kulinakno, apa-apa iku sempurna. Quran wis sempurna, suarane apik, ganteng, Gus. Sesuai aku tuh. Lah nak suarane ideal sesuai yo apik yo Habib Ali Zainal Abidin. Al Jufri. Yo repot. Dunia ku wis serasa ideal, iso ngene iki pokoke urip ngono apa. Lah yo. Terus ana critane, mboten iki crita ijtihad. Sampeyan oleh nentang kula ini masalah wilayah ijtihad. Kowe melok partai sing ada wong fasik yo oleh enak menawa dakwah. Kowe awor partai sing kiai tok, engko nak tukaran padha kiai. Yo mungkin ijtihad ngono iku yo. Mungkin. Ana neh critane. Yo bapak niki, kisah nyata. Ana tukang adzan mantan preman. Sing bapak wis setuju wis mantan preman. Mboten masjid elit lho, mboten masjid-masjid jamek, wis masjid-masjid desa lah. Nek masjid jamek kan disorot wong akeh mari geger. Ana masjid, masjid desa. Mantan preman adzan dari bapak setuju, dari kiai sitok ora setuju. Alasane wong masjid kok diadani wong preman katonan. Nek dari bapak barokah adzan terus dene izin preman meneh, wong adzan kok ngegeng meneh kan yo ora pantes. Wong adzan kok malak meneh kan yo ora pantes. Terus sing kiai sing larang ngrasa debat astagfirullah berarti ijtihadku salah. Jadi bapak yo ora mesti salah. Iso wae tetep yo muadzin yo mriman. Maksudnya jadi bapak wilayah ijtihad itu ora usah mantep nemen. Wong padha ora jelas. Lho kene milih ketua RT padha sing saiki saleh sing jamin saleh terus sapa? Sing saiki fasik sing jamin fasik terus sapa? Ngidayati pangeran setiap maksudnya wilayah pilihan-pilihan itu biasa wae, menungso ora jelas kan. Sing soleh ben fasik ya mungkin, sing soleh dadi fasik ya mungkin, konsisten fasik ya mungkin, dadi fasik ya. Kok kowe seneng bojomu seneng terus tah ora mesti. Ayo jawab. Ayo jawab ora ono to sing wani jawab. Seneng terus tah ora mesti ya jawab. Ora ono sing rekam, tenang ae. Kagak jawab.
Gak iki goroh ta re? Goroh gak? Goroh cari sapa? Goroh kok ya. Cinta sejati, Gus. Lah iku hebate kanjeng Nabi. Ijtihad apa iku didengar, ijtihad apa saja. Jadi termasuk kelebihannya Nabi nak teng usul fikih malah yang dinilai itu cara ijtihad Nabi. Ijtihad apa saja didengar. Ya misalnya ngeten iki contoh sing nyata. Kene iki di Kudus ya. Nak ngulon di Semarang ya. Nah, misalnya Nabi sekarang ngendikan gini. Jong, kamu jangan sholat asar kecuali sampai Semarang. Misalnya Nabi ngendikan jam 2 siang, kamu jangan sholat asar kecuali sudah sampai Semarang. Kontingen ini sebelum sampai Semarang, pas Demak itu matahari sudah mau terbenam. Matahari sudah mau terbenam, padahal sampai Demak. Itu kisah nyata. Ya cuma contohnya riyen Bani Quraidah ini tak gawe Indonesia, no? Separuh ini memaksakan sholat di Demak karena waktu sudah mau habis. Yang separuh enggak, kata Nabi harus di Semarang ya. Singkat cerita, yang separuh sholat di Demak berarti ada. Yang separuh sholat di Semarang tapi kodok, tapi sesuai persis perintahnya Nabi. Ketika lapor Nabi, Nabi senyum-senyum, semuanya dibenarkan. Karena itu wilayah ijtihad. Artinya ijtihad itu begini, bisa saja yang sholat di Demak ini salah. Salahnya kalau ada hal urgensi di Semarang, kan harus bayangkan misalnya Anda dokter yang operasi di ICU. Kan harus kodok sholat ketimbang Wirono pasien ismatek. Paham ya? Atau ternyata tidak ada apa-apa, berarti benar yang sholat di Demak. Itu wilayah ijtihad. Wilayah apa? Nah makanya Nabi dalam ijtihad itu manistada fa'asoba fa'lahu ajran. Nah ijtihad kok bener itu ganjaran loro. Kayak kawin, kawin itu sunat apa enggak? Iso wae malah dosa. Dhisik kene rantar awakmu tok, sik kene rantar wong loro. Wayah ya padha. Iso wae wayah iku sunat. Dulu membahagiakan satu orang, sekarang dua orang. Sekarang tiga orang. Wow, keren loh. Membahagiakan tiga orang, sekarang empat orang. Keren enggak? Keren. Oke, kalau dari segi membahagiakan, oh rezeki keren, membahagiakan sih. Terus kedua kebanggaan, dice keluarga besar sing bangga keluargane Sri, gede mantu alim alama, saya ke keluargane Inem, saya ke keluargane Sarmo, mereka kuabe bangga di mantu alim, jadi tiga keluarga empat keluarga bangga. Lah iku bedane kowe mbek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sing digarwa yo bangga, mertuane yo bangga, kelane yo bangga, margane yo bangga, kampunge bangga. Tapi nek ambok ayah kowe. Ben kowe roh bedane mbek Nabi ben roh. Ben ora sithik-sithik poligami anut Rasulullah niku. Ben kowe roh duduk perkarane. Engko sing mirip Nabi terus gak kowe. Iki butuhne roh, tapi ora wani. Ora wani. Era balen ini, yo. Satu istri kamu bahagiakan, kamu banggakan. Mbok slametno donya akhirat itu. Nabi lho. Nabi itu kebanggaan istri, kebanggaan keluarga dan dislametno donya akhirat. Sehingga menyelamatkan orang satu baik. Dua. Lebih oh baik, lebih baik cocok goblok. Lebih baik. Tiga. Empat sangat baik. Saiki kowe. Satu orang menderita. Dan tidak jelas bahagia dunia akhirate dan bibit yang menyengsarakan. Dhisik wis ngentekno donyane mertua. Saiki mertua loro yo entek bisa telu. Beda gak? Beda banget. Maksudnya enak ngiasno ku yo kira-kira ngono. Aja wae poligami ku sunah Rasul, maka pasti sunah ngene lho. Wong sing digarwa Nabi ku bangga. Keluargane yo. Jadi Nabi nate nikah santo klan Banil Musolik. Siti Juwairiyah napa sinten wae nikah. Niku dulu musuh besar Nabi, ditawan pas perang kalah ditawan. Wong Islam sing kecekel nggih ditawan Banil Musolik. Bareng pun besanan Nabi digarwa Nabi. Niku ndelok sahabat Azharu Rasulillah iki keluargane Kanjeng ditolak kabeh tawanane. Sing wong sahabat-sahabat sing nyekel tawanane keluarga Bani Juwairiyah iki culo. Iki ku bisane Kanjeng Nabi.
cocok lah. Nah, anak kuwi maksudnya gitu. Maksudnya ku yo ngaji ku sing khatam, cuma sunah rasul sunah rasul tok ora. Ngaji ku sing padha dadi wong alim, dhisik nabi ngimami terus dadi makmum pisan. Wong diimami nabi ku bangga, sehingga nabi imam terus ora apa-apa wong diimami nabi ku bangga. Nak diimami kuwe. Wis istiqomah tuwek watu digenteni ra gelem. Niru nabi lho, nabi ku sing makmum nabi ku bangga. Mbok yo wong ku mikir. Malah nek iki balik ning Abu Bakar, era Abu Bakar sing ra cocok nggih kathah. Wong trimo Abu Bakar. Zaman Sidin Ali sing ra cocok nggih kathah wong trimo Sidin Ali. Wis mu wilayah. Maksudnya nek sing yai ning Kudus yo aja madakno aku koyo Mbah Arwani, sing ning Sarang aja aku koyo Mbah Mun. Wong ra padha kok di. Mane yo dalem kula berkahi cara kowe ra teko ra apa. Wong e ra pati kecewa ke ra teko. Kowe ra usah ngene, tapi riyen zaman Mbah Arwani Mbah Mun nak diundang wong teko, beliau-beliau nak rawuh barokahi, sing ditekani yo seneng. Tapi nak ditekani kowe, waduh. Ebo-ebo ngutah kok teko tenan. Ya ada sing ditekani, ebo-ebo kok. Maksudnya barang nak ra padha aja dipadak. Iku hibati Abu Bakar. Kalau ada kitab Sunanun Nasa'i, Sunan Nasa'i ini termasuk Al-Kutubus Sittah. Apa termasuk Al-Kutubus Sittah? Ketika Abu Bakar ditentang banyak orang karena beliau tidak nabi, itu ada loyalisnya yang tersinggung. Loyalis tersinggung sekali. Orang yang menyakiti engkau ya Khalifata Rasulillah karena engkau pengganti Rasulullah akan saya bunuh. Abu Bakar pasti tersinggung betul. Ketika dilawan tersinggung betul. Dasar beliau orang Arab kan, keras orang Arab, tersinggung betul. Ketika Abu Bakar tersinggung betul sampai ikhmar wajhus, wes mukanya itu kemerahan, marah betul. Terus ada loyalis. Contohnya Jo Hamdani wong bingung dan nenek. Loyalis ini terus fawwah la uqatilan naka. Orang yang musuh engkau akan saya lawan, saya perangi. Terus karena engkau khalifatu Rasulillah. Karena engkau pengganti Rasul. Abu Bakar langsung faka'an nama subba ala wajihi ma'un barid. Lu apal tadi? Faka'an nama subba ala wajihi ma'un barid. Abu Bakar tuh wajahnya kayak disiram es, langsung lereng. Terus jangan-jangan lesa dari kali ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Menentang orang kemudian yang nentang boleh dibunuh. Ya, saya ulang lagi. Menentang orang kemudian yang nentang boleh dibunuh itu hanya untuk nabi. Tapi kalau untuk saya yang nantang biasa, podo menusane, podo ranabi ini, biasa wae loh. Intinya Abu Bakar tuh menghindari betul disetarakan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kayak apa baiknya Abu Bakar? Mulan kulo nu ngaji, Caca Anwar sing ngaji kulo gitu. Cara rata kau ya tenang, bibi aku rabah mau. Cara sampean rata cocok kulo kulo ya tenang, kulo beten bahmun beten warna tenang mawon. Wong si rugi sampean raku. Aku boleh santri kok sampean gampang. Kowe boleh kiai kok aku kangelan ya. Maksudnya kayak golek kiai alim terus ikhlas itu kangelan. Kadang kiai pidato ra jelas ae 5 juta. Kene ra usah pidato, ra usah panggung, ngajine sahih Muslim. Gak godang to. Sing ra paham lah go kitab gak godang to. Godang pokoke ngaji iki top kok. Ben kowe terhormat cek go sarahe gak godang. Sarhun Nawawi no. Neng pondok sepuh, gak gondang, ora gardu, no. Ini buatan pondok latihan nih, pondok tenan ini. Tak generasi ini, kelompok generasi kebiro selali. Jadi orang tuh harus tahu diri. Ketika Nabi digenti Abu Bakar, usir atau cocok ya. Sampai itu yang Ansor dulu saya loyal sama Rasulullah Muhammad teman jenabi. Nak jenengan terima manusia biasa, minna amir wa minkum amir. Yang orang muhajirin silahkan menokokkan anda. Yang kita punya tokoh sendiri, minna amir wa minkum. Maksudku lo pas pilihan RT, RW, presiden ini biasa. Maksudnya biasa juga, ini tidak akidah. Yang sekarang baik, yang jamin baik terus. Siapa? Yang sekarang buruk, siapa yang jamin buruk terus? Soalnya cucu berubah jadi wong soleh. Enggak ada yang tahu, dunia ini enggak jelas semua. Mulai dulu enggak jelas, sampai nanti ya enggak jelas. Tenang aja, padha ora jelasnya santai. Justru itu seninya dunia. Seninya apa? Hah?
nak jari bapak nak guyon mbek kula. Keros bapak kiai-kiai seneng silaturahim. Nak wong awam jenenge keluyuran, muga wedi damuk bojone. Lah anak kiai jenenge silatur. Tapi nanti jahe padha wedi ning omah. Kesimpulane padha wedi ning mulane ana cerita iki kisah nyata, ana hak kiai kancaku. Mulang ning omah, mulang ning dalem. Cerita kancane bapak. Antar kiai sing wis pengalaman urip. Wah, hebat kiai iku. Sampai kapan? Dinteni. Sampai kapan? Tenan lagi hari pokok saat hari kelima apa-apa, glundang-glundang ning omah bapak. Sakire, aja ngaji ning pondok. Iki buka rahasia, kenapa kiai kok seneng mulang ning pondok? Wah, masalah. Waya blojo, waya omah ribet kok enak-enakan ngaji. Iki tak buka rahasia, kene opo kiai? Mulane kiai kok wani mulang ning dalem, ketok. Dalem lho sing jejeran bojone. Ora ana kiai kuat mulang ning dalem, sing ana bojone lho maksude aja dalem sing ana bojone. Jam blonjo esuk bar subuh. Aja berisa bar subuh. Ana sing wani. Dadi antar kiai ngerti, ana kiai kok wani mulang bar subuh ning dalem. Ketok. Lah kula termasuk wani, berarti ketok. Wah, anggere wong wani ngaji bar subuh ning dalem, stabil. Enggak ada penerbangan sana sini. Ketok, no? Ana sing wani. Kepe dendi ngaji ning masjid ning dalem. Jajal ke ngaji ning dalem. Nabi ku ahsan hukum li ahli. Dadi wong lanang kudu sabar. Nyukupi keluarga deh. Saya ngaji bojomu. Raim. Oh, raim. Dadi wong lanang aja jelalatan. Jare bojomu raim. Dadi antar kiai ku ngerti. Ya, dadi wa kafaro man kafaro ku normal. Wong bar dipimpin Sayyidul Awalin. Makanya kamu ngamati sahabat ada konflik itu normal. Ngobar dipimpin Mbah Hasyim Asy'ari, dipimpin Mbah Arwani, dipimpin Mbah Mun kan ya normal stabil. Terus dipimpin kiai ngene-ngene iki ya pantes ana pemberontakan sithik-sithik ku ya pantes. Anggap biasa wae napa anggap biasa. Kaya Abu Bakar wa kafara man kafara. Abu Bakar ya wong hebat tapi masalahe sing digenteni Sayyidul Awalin wal Akhir. Yo mesti ana pemberontakan normal. Lha iku hebate Abu Bakar niki teng Sunan Nasa'i. Ketika ada loyalis yang sampai mau membunuh yang menentang Abu Bakar, Abu Bakar langsung reda. Alasane laisa dzalika li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Loyalitas nganti sing nentang kafir mau Kanjeng Nabi. Sing nentang kowe iku sunat. Mergo pancen salah tenan. Idem lu pancen salah tenan, sing nentang malah ibadah. Kadang sing nentang kowe iku sunat ta makruh? Kadang sunat ta. Wong kiai pertama kok ruwi bedera karuan. Program pertama ziarah wali songo. Bareng kurang wali kok ziarah wali Bali. Mulai tok Bali. Kurang neh tok NTB. Tok Lombok. Ngono ku terus pertama apik jare kangen wali, bareng keseringan kok ana selisih. Lho kok tok ana bareng. Bareng keseringan kok ana selisih. Wong terus mikir. Iki kangen wali, tau ana hitung-hitungan kan bareng. Bareng ana margin, ora margin error, margin. Dong nggih. Kowe suudon yo haram, tapi khusnudon goblok zaman akhirnya. Lah iya dijak ziarah wali pertama ku kangen wali, bareng keseringan kok ketuane men sadet terus iki. Bareng sosok kok jalin kerja sama mbek bis tertentu, ya ada apa kan mesti pertanyaannya kan. Kulon ku kiai, putune kiai, kulon buyut-buyut kulon kiai. Cerita cerita lucu-lucu. Ono kiai bangun langgar. Golek sumbangan zaman ini mau 4 juta ya. Ya teng daerah kulon. Mau 4 juta til. Zaman itu ya sakeh. Langgar nak gak endek 4 juta. Iku mau ditarik ora gelem. Gak gelem tak. Dia kali. Ziarah wali songo misalnya regane 200. Dikon bayar 500. Gelem kabe. Sing 300 dilebok no langgar. Dadi gus nak ditarik langsung gak gelem. Nak dijak keluyuran selisih ku gelem. Akhirnya ku tiap lha iku terus ditiru, tiap masjid madrasah gawe bangunan iku yo carane ngono iku.
Cuma iki jenis sing apik, gak gue pribadi. Iki cerita sing jenis sing apik. Sing apik ya akeh. Maksudte gue pribadi. Tapi asal usule ngono. Lha kula nu kiai kancane iki tidur lapor. Akhirnya yo gampang. Akhirnya terus dadi tren agar bangun langgar tak masjid itu gawe. Wis atur religi. Nak Jawa kurang ado yo wali Lombok. Menos ben NTT perunggu sampun sementeng. Nah, ini kelasnya Mekah ya, dok Mekah dok Medina malah top menah ya malah. Mekah Medina, gue Nabi rak Mekah Medina, kurang akeh, gunung magnet. Aku pulau nu dijak, tapi lumayan non Abdul bin Abbas, sing gunung magnet itu, wong kok delok gunung magnet. Cara wong alim aku delok boyo, sokat bat yo rawono. Tapi sih cewek non Abdul bin Abbas lumayan aja. Barang travelnya tak takoi. Ini ada apa? Ada magnet. Jadi terus gimana? Ya, enggak gimana. Eh, untungnya kalau wong waras, maksudnya ngerti warahmati wasiat belas ya pun gusti ini gak kaulani jenengan pun rahmati jenengan arangan tempon. Corok lo kayak puri anis puri. Tapi warahmati wasiat, sengenengenya kaulani jenengan gusti pun urusan jenengan. Ya jadi kalau suwon masalah sosial itu fanatik karena sosial itu paling tidak jelas. Wahsy riyen mateni Sayyid Hamzah kaya apa mangkelin Nabi bek wahsy malah diparingi iman no? Ketika iman dekne ngerasa dosa sebagaimana saya pernah membunuh orang yang sangat menjengkelkan Nabi terus mateni orang yang paling merugikan Islam jadi Musailamah no? Orang mesti kabeh no? Akhirnya wahsy orang yang hebat malah gila sebenarnya singgung gendiro zaman yang mahsyar orang mesti kabeh wong paling mangkelo Nabi jenenge Walid musuhi Nabi entek ngamek jenenge Walid bin Mughirah duwe anak Khalid kebanggaan wong Islam Khalid itu bin ono wong ketua munafik jenenge Abdul bin Ubay bin Salul duwe anak khusuk-khusuk santri Nabi anak Abdul bin Ubay bingung bareng bapak emat nah, Nabi ngapunten kula suwun nyolati bapak kula. Bapake ketua wong munafik. Anake ketua pondok. Mboten sampean biro, urusan sosial iku bulet pun sampean tenang ae. Kaya kowe iki biasa bulet tak jagal mek donya bulet tenang ae. Nak cara mbamun aguyon ngene, kowe nek ketemu wong soleh, amen itikaf ning masjid medhit ora karuan. Ketemu sing ora tau ning masjid lho maneh gak karuan. Super-super kula takoki. Lho kok sering nyumbang masjid padahal kira tono masjid. Kersane akrami kula Gus sing itikaf, kula pun boten itikaf sedulur. Oleh karena itu. Urun krami. Kok ora tono masjid gak menyumbang masjid. Kersane kami kula Gus sing itikaf. Ana nek Pak Mukhlis lucu nek iki sanyata. Bapak di kanca Tuban iki malah parah meneh. Iki kula sumbang iki krami iki. Tapi di sof awal kok. Mergi niki masjid desa. Masjid apa? Desa. Desa. Wong e pedagang, investor. Lah kok keramik awal? Masjid desa biasanya soft guri ku ora payu. Sing karuan payu soft awal. Dadi kula rugi nek keramik kula dago soft guri. Mesti kanggone pedak Jumatan. Tapi nek soft awal payu terus lima waktu. Piye ge jajan. Ngamale ana perhitungane. Ana neh, iki sing crito bapak, koncone neh. Nek ana masjid lagi pondasi gak gelem bantu. Tapi nek kap masuk 100% gelem. Kulo nate bantu masjid pondasi 10 tahun ra dadi. Berarti investasi kulo mandek. Pasti rontok ganjaran ngenteni 10 tahun. Tapi nampun kap langsung dipakai. Investasi jalan. Ya kok ono tekune piye? Wong sugih iki crito wong sugih. Ngamal ono hitungane. Ya mun geman koten Pak Mudi. Ono ngamal lu. Nak kap 100% lah dene. Mergo dikapi langsung masjid. Pondasi kula nate nyumbang masjid teng desa pondasi 10 tahun lebih tadi. Berarti investasi akhirat kula macet. Oh yo ana utek niku yo ana. Wong akeh napa? Wes wes. Yo pinter wong suka pinter-pinter apa sang ngono. Wong larat ora kober pinter, wis mikir utang wis. Artine jenis uteke padha tapi sakup ora kober pinter. Keteror tanggal yo. Ana wong tukang mek kredit kuwi kula ninggang Islam mboten wedi apa wedi tanggal. Ora wedi apa wedi. Jadi istihad balik malih.
wong kudu siap ditentang. Sing penting sing nentang aja kriminal, aja pidana. Sing penting sing nentang aja kriminal, aja pidana. Yang gremeng-gremeng sidik, pancen berarti pimpin Rasulullah kok dipimpin Abu. Umpama diganti Nabi Musa wae masalah, umpama diganti Nabi Ibrahim masalah. Diganti Sayyidul Awalin. Tapi setelah itu dibuka pintu ijtihad lagi sing masalah. Karena masalah ilmu ijtihad itu baik, tapi ning aplikasi enggak baik. Abu Bakar itu orang yang Islam awal sama yang barusan Islam, ketika jadi ASN atau PNS itu gajinya sama. Karena pikirannya sama-sama profesi PNS, pegawai negeri. Dulu ya mulai ada pegawai negeri kan, ada ASN. Umar nentang. Kaifatu sawwi man qatala Rasulullah wa baina man qatala ma Rasulillah. Bagaimana mungkin orang yang sejarahnya merangi Nabi? Kayak Abu Sufyan kan lama merangi Nabi, kemudian ba'da Fatih Mekah napa Islam. Banyak Khalid bin Walid nentang Nabi kayak gitu. Baru ba'da peristiwa Uhud baru Islam. Dibanding kayak Ali yang mulai kecil Islam, Abu Bakar yang mulai awal Islam, Utsman mulai awal Islam. Masa gajinya sama? Siapa Abu Bakar enak, kebaikan mereka ajruhum ala Allah. Urusan kebaikan tuh pahalanya indah. Ini sana profesi kok. Kalau jenis pekerjaannya sama ya gajinya harus sama, profesinya sama. Abu Bakar karena beliau yang khalifah didok keputusannya begitu. Umar gak wani nentang. Menawa ya rada gremeng menawa. Tenan barang Umar mimpin pidato pertama kebijakan gaji rubah. Saya orang yang tidak akan menyamakan orang yang dulu musuhi Rasulullah kemudian sama dengan orang yang selama ini gak tahu musuhi Rasulullah. Gajine beda. Seragamnya beda. Wong asal usule beda. Wes rubah. Lah dhisik kok sampean kok setuju Abu Bakar. Lah pemimpinnya ra aku. Aku kon biye wong sing artinya sekarang kan presiden ya kan saiki sing waliul amr. Dadi kunane kuno iku ya wis ono. Abu Bakar, Umar, sono riak-riak, cocok, ra cocok, setengah ra cocok. Puncake konflik ketika Sidina Ali mbek Sidina Muawiyah. Masyur, barang konflik, semua ngakeh. Ngakeh kalau saya matur ya untuk kurang ajar, tapi masuk akal. Kadang kurang ajar ya masuk akal. Ya Amirul Mukminin, dulu itu dipimpin Abu Bakar Umar tuh gak kayak gini, gak kacau gini. Ketika engkau yang mimpin kok kacau. Nah, Sidina Ali kan terkenal pinter diskusi, pinter dialog. Kiros babe, nopo, zaman dipimpin Abu Bakar, rakyatnya apik-apik kayak aku. Pas aku mimpin rakyatnya kaya gue. Artinya Sayyidina Ali tahu sebetulnya benih-benih konflik itu sudah ada. Zaman manapun benih-benih konflik itu sudah ada. Tapi rakyatnya apik-apik kaya aku. Zaman Abu Bakar mimpin. Warang sing mimpin aku rakyatnya kaya gue. Rai-rai konflik. Akhirnya menengah pun buatan tangkret malih pun. Jadi misalnya kudus zaman Raden Asnawi ini, zaman Mbak Arwani ini, kok zaman Hamdani ini. Nah itu salah pemimpinnya. Hamdani salah pemimpinnya. Orang salah rakyatnya. Rakyatnya apa? Ya kersane jenengan ngerti, jadi ngelola Islam. Malah, makanya era sahabat, Nabi itu nak sholat ngimami terus. Tapi era sahabat pun kata Abu Bakar sering makmum kalian Salim Maula Hudzaifah. Beberapa sahabat top Umar makmum Ubay bin kok ora niru Nabi sing ketika beliau pemimpin jadi imam terus mergo alasane wong diimami Nabi ku seneng. Dene mbok imami kuwe terus engko sele yo ya kadang yo ora cocok barang, kadang beda capresing lu yo sampe makmum rada berat. Apa meneh beda pare. Salike Ka'bah imami PSI kan yo bingung. Utawa walian ke PSI imami terus sapa kan yo bingung. Sing sitok misalnya darani maulid sunat, sitok darani bid'ah, terus imam be makmum kan ya bingung. Moh aku makmum sing ngaramno maulid. Lah sing ngaramno maulid, moh makmum sing bid'ah. Ribet kan, nak nuruti kumpul itu ribet. Tapi kudu dikelola, cah urusan sholat tok kono barang ku ya lah opo. Sebenarnya gak madem ngetan, ribet ya orang karuan. Nah semenjak itu yang dipopulerkan sahabat sudah sallu khulfa kulli barrin wa fajirin, sallu khulfa man qala la ilaha illallah. Jadi era itu sahabat sudah mempopulerkan hadis-hadis itu. Karena ini urusan sosial itu repot.
Mboten kita sing ngaji niki, wa kafaro man kafaro. Ketika Abu Bakar mimpin itu pertama itu pemberontakan. Ya karena wong badhe pimpin Kanjeng Nabi. Mandate Kanjeng Nabi langsung Allah. Wong roh Nabi wis suwene. Sampeyan tak critani iki ben kowe iri lah. Wis kowe iri lah, ya mesti iri, tapi iri sing sunat, iri sing sunat, mboten iri sing haram. Mbah mun ate crito. Aku tau dibantah wong. Jenengan wis sugih kok tiyang salam tembak teng jenengan. Kiye-kiye melarat ora entuk salam tembak. Crito iki kiye melarat. Jare Mbah Mun, sakjane cara hukum iku nyalami tembak ya kiye melarat sing sugih ora usah. Masalahe wonge ora kepengin ngekek kowe iku ora kepengin. Kowe lara percaya takokno. Wong sugih ditakoki. Mestine kowe jenengan nyukani tiyang kiye-kiye sing melarat mboten kiye sugih. Wong kulo mboten kepengin, roh raine pun mboten kepengin. Antine wong nak wis kramat sopo sing karo Ki Hamid Pasuruan. Roh Mbah Mun. Uyus do ngerti nek Ki Hamid wong sugih, tapi wong delok ku kepengin ngatur-ngaturi. Terus Mbah Mun nak guyon, ngono iku ya terus iku. Nek ngaturi iki gedhe 20.000 ya kok terus ra pantes. Kepingine iku 100.000, 200.000. Ten arep ki marat, ah kayak 20.000 wis seneng. Wis dene cara fekek kan ora ngono. Tapi ora seneng. Akhirnya si melarat, enggak ya, angin-angin dibuat. Terus cerita, si melarat itu cerita. Kulo gak ngotot nih, kulo gak ada mantu suge. Niku kulo suka nih tanah tak suka nih toko, gak investasi. Mergo hoki, nak mantu kulo si melarat tak baro, tak keo poen tak. Lu perkara nih. Dong, kita maksud. Lagi ayo podo, kiai nak uskoyok Mbah Mun, Mbah Hamid. Kiai sang kiai pantas kape. Mulang nih pondok yo pantas, pidato yo pantas, dakwah yo pantas. Dia pondok yo nusantri nih. Anak kiai bakat raduwe kok mbok gekno madrasah yo mati, kok mbok gekno apa yo mati. Maksude ngene, mbok syarat pangeran ngono niku wilayahe pangeran ke menengahe no. Nah, padha iki bali nang zaman Kanjeng Nabi. Nabi ku ganteng, pol ganteng, menarik. Wong paling medhit nek arah Nabi kepen ngekeki. Wis paling medhit sak donya. Iku nek arah Nabi kepen ngekeki. Bareng sing mimpin Abu Bakar dok mah. Lho kok sik, aku dhisik zakat Nabi mergo nabine Nabi, kok ora Nabi. Lho ngene kuwi ana. Moden. Lah kene opo nak Nabi kok gelem? Lho Nabi ku dijamin pangeran khut min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholataka sakanul lahum. Mergo dongane Nabi ku mandi, lho kok ora Nabi. Abu Bakar tak kenal, rada bener cek iki. Iku hebat Abu Bakar. Mboten sampean ben roh. Nak ngiyai iku ben mikir lah nak kowe ku aja zaman mbah iki golem apa aku ora gelem lho beto. Wong beto kok yo madakno. Lha iku akhire pertama ana fikih bughot, nama fikih. Pertama fikih bughot tuh Abu Bakar iku cara jawane ngamuk mbek wong sing ora gelem zakat. Bareng diamuk alasane masuk akal. Ngeten riyen mengge riyen. Kula nu gelem zakat tak titipno Nabi, mergo Nabi ku kekasih Allah. Dungane langsung dilapreksi langit mung jenengan mboten. Akhirnya aku dulu repot gak habis dong ya ya misalnya kita rasa tersinggung misalnya kalau ngaji muslim kan saya ngaji kata terus buat genti-genti hamdani saya ketika lorong lorongnya ngenteni dirayu menawa ya ada bonusnya barang ngenteni kebodohan maka lah lorongnya ya ngenteni idiot kebodohan apa terus muni wong zaman Gus Pak do gelem ngaji zaman aku ora gelem kira-kira wong guyu gak kira-kira lho ku utekem lho kowe kok mas lho ora padha kok di dong ya maksude wa kafara man kafara iku normal napa secara hukum sosial iku mergo bar sayyidul awwalin wal akhirin dipimpin Abu Bakar itu hebat, sehebat-hebat dan beliau sadar oh, tenggene Sunan Nasa'i ketika ada yang lawan kemudian ada loyalis yang mau nyun sewu cara saiki merangi mau ditangkapi Abu Bakar ngendikan ora lesa dzalika li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sing nentang aku ora usah mbok tangkep asal tidak pidana tidak kriminal ndak usah anda tangkep mergo sing nentang aku iku ora kafir beda sing nentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku insofe Abu Umar nggih ngoten ngendikan yang sama. Wong ora padha kok di padha. Dadi iku penting ya pentinge ngaji, panjenengan roh duduk perkara. Wong ora padha kok di. Kan oh zaman bahasa melurus kabeh saiki kok ana sing lurus ana sing ora.
Pembahasnya mau pada no saiki. Ora padha kok di. Pada. Dunia saiki ora koyo zaman Kanjeng Nabi malah ribet meneng zaman. Wong Abu Bakar era koyo Kanjeng Nabi. Wong meneh zaman akhir. Oh, Kudus ora koyo zaman Sunan Kudus. Piye zaman iki wali kok padha no kuwi. Yo yo ngomong sing bener. Sing bener zaman Sunan Kudus ora padha mbek zaman saiki ku normal apa? Napa? Normal kabeh koyo kowe ngene ngaji mergo bingung normal. Normal kabeh. Ya genteng edunya apa? Mesti wae. Enteng gak dunya. Enteng biasa. Kok kowe ditentang bojo kuwi enteng wae. Dhisik urung menderita jok melok bapake mboke. Lah saiki melok kowe menderita. Lah iku wajib menentang pancen apa? Wajib menentang. Wajib wajib lah. Wong zaman melok bapak ibuke bahagiane ra karuan. Barang melok makhluk gaib iki terus. Normalnya ya nentak melok bapak ibu enak era karuan jaluk duwe apa yang dituruti gak mikir bareng melok kue buat cak mergawe loro kata itu wajib nentang apa? Wajib jaman melok bapak ibu era diutang bareng melok kue utang wajib ya jadi Kevin ngerti jadi masalah sosial itu perbedaan itu apa? Normal apa perbedaan itu? Dan yang hadil ummah itu istihad diregani jadi wow kue aja sholat ngasar sampai untuk Bani Quraidho sebelum Bani Quraidho waktu asar itu habis separuh sholat separuh tidak dan semuanya dibenarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena itu menyangkut wilayah apa? Istihad masalah istihad jadi istihad itu wilayah sing gak pernah jelas. Ya mau. Ono preman nyun sewu tatonan. Terus lagi tobat seneng adzan. Bisa aja kiai setempat setuju. Baru kaya adzan dek nisin balik preman. Tapi bisa saja kiai setempat gak setuju, ngelek-ngelek imet. Iso wae kambuh padahal muadzin. Lah ngene-ngene iki kan wilayah sing gak mungkin orang sependapat tentang wilayah-wilayah sosial. Padha ora jelas kan. Analisis Anda tidak mesti faktual, analisis orang lain tidak mesti faktual. Kan kabeh kudonan berdasar kemungkinan kan? Paham ya? Bojomu yang ngono, seneng kowe iku prospektor aja. Ternyata seneng kowe kena go kongkonan. Yo wis. Lho ana lho wong sugih di mantu wong maco tak takok lho jenengan wong melarat ngono kok mbok mantu. Enak Gus dadi karyawan ra bayar jare. Aman kon jaga Tegal kon mergawe lah. Nak mantuku sugih Gus mlateni aku. Nak ngene buruh halus jare. Buruh halus iki kongkaan kongkon dari buruh halus. Aduh. Lah sing mantune tak takok yo kurang ajar. Lho kok gelem dadi buruh halus? Tenang Gus, gak suwe mertua aku mati warisan. Dari gak suwe mertua aku mati warisan. Lho padha ra bener iki pantu. Yo penak wae urusan sosial itu penak. Ora urusan akidah ya apa? Jebule mantune klunak-klunuk lah perhitungane ya mateng apa? Tenang Gus gak suwe dere apa? Repot. Kula nu gadah kitab tentang prilakune wong-wong. Jenenge iku Hikayatul Arab, Nawadirul Arab. Oh lucu-lucu ceritanya. Ternyata wong Arab wong Jawa padha bab sosial iku jenenge Nawadirul Arab. Dadi padha urusan sosial iku hitung-hitungane iku. Ya wis. Bisa ono raja, senengane rabi, raja seneng rabi kan kesampaian. Ono prawan desa, cara Jawa, cara saiki mungkin pacaran. Apa di rabi raja iku sempeti. Raja suka senengane rabi. Jadi apa matur ora wani, tapi terkenal raja iki gengsinan, gak tahu gelem rabi wong sing tipan. Mbok tipa apa pokoke tipan. Ki aja pikiran mele bocor mikir. Akhire ngomong mbek raja iki. Cara ya sultan yo ya wis. Kaifatan ki khuwa wa qatra itu kebalaha rajulun. Kok iso mbok nikah panjenengan raja, aku tau ora diambung rajulun. Rajulun wong lanang. Qabalaha rajulun. Wong mah dene, mah aku tipake wong mah. Tiba diabung tak aku mah. Kebala itu diabung tak. Suatu saat, canom ini ngerah bisa iku. Baca ayu desa itu. Mau seri, mau sopo jenisnya. Mau nata kok, orang Arab kok seri. Lekas Arab Jawa. Dipuaran ya. Oh, wong larang radi gueng sih. Wong larang gak diharga diri. Tiba diabung wong kok gel. Si
ana memang rajin ada drimane rajul kowe roh lanang sing ngambung wa abuh iku bapake wah semene darani bodone kan gak kena kowe roh sing ngambung iku sapa iku rajul iku bapak wah semene aduh aku rak terus maksudnya pasti nek sing ngambung dirama bapake rak dadi kunane kuno nek urusan sosial iku bulet wis ngandel aku kunane ku mulane zaman sahabat zaman ideal tapi konflik itu ndak bisa dihilangkan lan iku lho suwone suwe masalah pilpres pemilu sing biasa masalah apa sosial ora kidae sing seneng milih sapa milih santai wae jenenge pesta santai milih bar gedon ya tenang lho soalnya bar milih gedon aku bar rabi ya gedon bojomu ya gedon gedon itu biasa kan kebar rabi patang tahun untuk wong iku gedon ora gedon bojomu luwih gedon jute donya yang melaku anak itu tetap akeh munamuni kecewa ya anak tetap tukaran terus anak yo akeh ayo kecewa yo tetap presidenem presiden mangkel yo tetap rakyatem mas biasa wae kados kulon kecewa mbek sampean tetap santri sing go muslim ngalor kidul sopo biasa wae no. Ya, jadi kita juga nganggep kafir itu yang Arab niku geger, gini normal. Mungkin dipimpin kanjeng Nabi. Melainkan fakafaroman, kafarominal Arab. Oh, cuma itu, oh, coba amati serius. Dianggap baik hukum sosial. Nampak dianggap baik nampak hukum nampak. Terus cerita kedua Nabi Harun. Ini contoh paling nyata. Nabi Musa, Nabi betul, Nabi kan? Nabi Harun, gih. Nabi. Nabi Musa niku namung iktikaf. Cara saiki semedi 40 dina. Niku kaume kafir meneh. Mergo dipimpin Nabi Harun, nabi lho mboten Abu Bakar, nabi. Bareng dituwamu ambek Nabi Harun. Kowe ku tak pimpin aku kok terus nyembah anak pedhet. Lan nabruha alai akifin hatta yarji ilaina Musa. Sing pemimpinku Musa, kowe ku pemimpin alternatif, moh. Nabi, Nabi Harun nabi. Jadi masalah sosial ruwet. Padha nabi niku. Sip-sipan ora gelem. Tak jenenge manusa ya lho, jenenge manusa ya lho. Maksude kowe ku pengganti-pengganti kula sampeyan aku mati terus kowe ngaji terus ngaji lurut lu ojo kecewa. Zaman Gus Pok ngaji sama anakku ora masalahnya apa? Ya masalahnya di kamu. Raine yo beda, nasabe yo beda, alime yo beda, daftar ning Lauhul Mahfudz yo beda. Soale kan Lauhul Mahfudz ditulis Gus, bah alimun iku kuwi lu jahilun. Terus ana malaikat sing sentimen tambe murak kabun. Gak trimo, jahilun tok ora trimo. Ditambahi murak kabun. Lah kon terus ngefek. Malaikat Mikael kabeh yang terus ngefek berdasar Lauhul Mahfudz itu kan terus ngefek. Itu tidak ra bodho kok jadi. Waduh, wis biasa. Ya salah. Mane kuwi ono suweneng ambek ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suweneng. Mereka iku insaf, enggak pernah kepengin distarakno Kanjeng Nabi. Lah saiki malah wong walian kuwi wayah jare koyo Kanjeng. Maksudnya kayak nabi ku sing mirip lah. Nabi ku sekali nikah, sing dinikahi ku ya bangga, mertuane ya bangga, ipene ya bangga. Rasulullah ketika nikahi Ummi Habibah, Sayyidah Romlah, putrine Abi Sufyan. Kayak apa Abi Sufyan musuhi Kanjeng Nabi, bareng dadi mertuane bangga. Wong dadi mertuane pemimpin sak donya. Ipene ya bangga Muawiyah. Lah saiki kowe ngono tak ora. Sale wong mbok wayah kowe, bangga apa musibah? Musibah. Bangga apa musibah? Musibah. Entuk dhuwit ta ora? Wis ora entuk dhuwit tok masalah. Dong ya. Nggih. Maksude wis ora paham lah pokoke ngono. Menara padha dadi. Padha. Buang kok wong Bani Mustalik buang. Ya misalnya zaman akhir wong dirabi diwaya wong alim alama mertuane ya bangga so anakku sudah digesah kan perkem era putuku wis gus wong awam diwaya kiai jare mertua alhamdulillah era putuku wis gus so ben tuwa dadi kiai berarti aku mbae kiai kan keren darang mbok wayah kowe waduh kiamat
Waduh. Waduh, ngono dolpen. Kiamat. Waduh kiamat. Iso telepon nanti iki cerita. Cerita sosial. Lah Ibnu Khaldun juga dianggap bapak sosiologi napa bapak? Nah, beliau di karangan Mukaddimah Ibnu Khaldun tentang cerita fase-fase. Jadi pola-pola sosial mulai Nabi Adam nanti. Dan itu hebat. Nabi Adam dia anak loro, jenenge Qabil bin Habil. Iku tukarane perkara wedoan. Wis ngono-ngono. Kok Qabil ku ganteng, dintukno lak budhe ku elek. Habil iku rapati ganteng untuk iklimah iku ayo. Geger. Geger pertama ya perkara. Lho kok putu-putune terus nang ngene. Wis sanate ngono ya san. Mulane jare Ibnu Khaldun ndelok dunya iku wis tenang apa? Terus budaya tertua manusia itu ya tukaran. Qabil Habil itu anaknya Nabi Adam. Ya itu tukaran. Jadi tukaran itu sedurungnya gak ada yayasan, gak pondok itu. Itu tukaran. Jadi gak pondok itu tukaran di sini. Jadi tukaran budaya tertua manusia. Nah terus agama teko itu ditoto aja ngono. Nak tukaran itu aja bacok-bacokan, aja pidana. Ya geremeng-geremeng sidik. Terus digawe bedal-bedal guri sithik sementing ora pidana ora. Terus diatur intas dan ibu kabahira matun hauna anhu kafir angkum sayatiku. Nak tukaran dosa terbesar mateni nak ngrasani tok lumayan apa? Rasani ora usah ngelek-ngelek ismuk sedet ra jelas. Ustaz ngrasani hamdani ra jelas. Kan penak nang rasane ngono kan penak. Tok nak muni bajingan kan kasaran. Ini bocara jelas. Kok mertua mangkel bek wis mantu ki ra jelas. Mertua mantu yang ngrasani semertua aku iku. Wis ngono tok kan enteng apa? Ojo terus muni wah mertua aku pengkhianat kan apa. Ojo le mertua aku iku ora jelas karoan mantu kiri ora nang dikai warisan iku piye maksud. Dadi penak lho napa? Penak. Yo dadi wa kafaro man kafaron kula suwun anggap napa normal. Maksudnya nggih. Wow, inna sholataka sakanul. Jadi nganti mereka do wong paling medhit itu nak roh Kanjeng Nabi iku tetep kepengin ngekeki. Sing jenis medhit lho. Sing jenis lomo kan karuan. Lah yang jenis lomo ini ketika dipimpin Abu Bakar kita tetep zakat, manjen jenisnya wis. Nah sing jenis medhit sing zaman Nabi kerso zakat, zaman Abu Bakar gak kerso. Alasane zaman Kanjeng Nabi iku inna sholataka sakanul lahu nak bar ngekeki zakat didongakno Nabi ku mari uripe tenang. Lah iki mok trimo Abu Bakar jare wong iki. Mulane pertama masalah sing dihadapi Abu Bakar ya urusan keuangan ning dinggon wong ngetokno dhuwit iku iman. Mulane kena dadi kiai juga kakean tarikan. Kanca akrab lah mbok tarik ketok asline. Mertuam sayang kowe lah nak bojalu idonya tetep ketok asline. Mantu mau namun tak di mertuan jalui duit ya kita asli nih dong menerang ini agak colok orang paham paham pertama Abu Bakar ngadepi masalah ya urusan duit dong gue angel temen terang nopo ya jadi kunani kuno perkara ya duit iku bareng ono tari anu wes lah ya mau zakat tak perkara mau ngetok no bukas-bukas zakat intinya itu mau ngetok no. Lah pangeran bayangno manusa iku medhit. Lane dhewe pangeran, aku iki pangeran, sing ngekeki donya kowe iku ya aku jare pangeran. Tapi iyas alkumuha fayuhfikum mesti tabkhulu jare. Ini dhewe pangeran lho. Iyas alkumuha fayuhfikum tabkhulu. Nah aku njaluk dhuwit kowe kok 100% mesti kowe medhit. Padahal dhuwit iku aku. Wong aku iki pangeran jare. Mulane Allah wajibno zakat mung 2% setengah zakat tijarah misalnya untuk zakat. Rubuk lho apa? Usur. Mergo aku wis person aku tak jaluki kabeh yo. Mong. Wong aku sing pangerane jaluki sithik kowe trimo kiai kok jalukmu akeh ngono kira-kira ngono. Dong. Kada aku sing pangerane jalukku mok sithik. Kowe trimo kiai jaluk muki pinuk samono akeh iku piye maksud tem iku piye? Mesti tabuh kholo no. Mesti medhit. Pangeran wis jaluk sithik setahun pisan. Kue jaluk akeh keseringan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi iyas alkumuha fayufikum tabkholu wa yukhris adwanakum. Jadi akhirnya iku pangeran. Mengani medit itu dikelola sing apik, dunia itu dikelola sing apik. Mengani Nabi ditakok itu yang kulo kepengen disenangi Allah, disenangi manusia. Jadi Nabi lucu.
izzat fit dunya yuhibbaka Allah wazzat fi ma indan nas yuhibbakan nas. Kowe de kanca akrab. Wah akrab sedulange. Nyileh mobil ra tau, nyileh duit ra tau. Oke kancana nak nyaman. Tapi akrab wis sedulange. Semen saiki nyileh Alphard, sesuk nyileh Innova, saiki nyileh 2 juta, sesuk 500. Orang nanti seminggu tak kebal Allah. Wis aku akrab 10 tahun, lancar. Ujung-ujungnya karena apa? Tidak mengganggu hartanya kan? Saiki jajal 10 tahun akrab gak tau ganggu hartane. Hari ini jajal. Cilih duit misalnya sing sugih, cilih duit 100 juta. Besok mobilem tak nggo seminggu. Waduh ngono sing. Ora ra oleh njare akrab disilai kok ra. Oh, tak tapi entek. Mulane wasiat fi ma internas yuhibbakan nas. Kena kepen disenengi wong, aja ndelok donyane. Aja kepengin donyane. Mesti selamat. Karena itu wilayah paling sensitif, wilayah paling iku Kanjeng Nabi. Mana kulo nu kepengen akrab mbek tiyang sok ngaji, ngaji seliyane mboten penting, kepenting dunya ora penting. Nak trai rezeki ku ora tok aku tapi ben sing atur pangeran, jangan karena tomak kita, ben pangeran sing pangeran sing atur ya yang gerakno pangeran. Di zaman iku wis dibakas kanjeng Nabi, izzat fid dunya yuhibbakan nas. Yuhibbaka wa wazzat fi ma indan nas yuhibbakan. Aja geman seneng barangi wong liya. Karena mesti risi. Misalnya kita di motornya secara usaha Alphard motor. Motor-motor elek, motor itu. Motor nganggur kan? Ya nganggur, tak silai kan? Ya. Jebule sore-sore bojomu ngajak tuku bakso atau anak rewel jaluk ning alun-alun. Masalah enggak? Masalah. Bagi kamu kan penting. Dolakno bojo mumpung gelem dolan. Wingi-wingi tukaran dan piro-piro gelem mbok gonjekno. Ora isin di bojo kowe. Ini kan peristiwa penting, oh. Orang isin nak bojone kue tampil depan umum, wah, wah hebat, oh. Luar biasa. Jebule motor di sini, wow. Iku ya masalah. Dong, ya. Jadi izzat fi dunya yuhibbaka Allah, wazzat fi ma indan nas yuhibbakan nas. Kena ra kepengen digedengi wong, aja geman kepengen barangi wong. Wis aku dadi kiai paling istiqomah ning masjid Jamek. Masjid iki wae. Bareng ngono kowe matur. Wakrab kowe. Ih, sekali-kali kula ngimami seminggu. Entek kowe. Wong derajate ndekne dadi imam kok mbok jaluk yo. Ya wong derajate ndekne mbok dadi imam. Imam kok mbok. Putu ora sopan. Mulane Nabi nak ngajari hebat. Kowe aja geman ngimami wong sing ning wilayah. Dadi nek dolan ning gone kampung, ana kiai masjid kowe aja geman ngimami. Kecuali nganggo ridane wong iku mergo wong iki derajate dadi imam sedhem kok ado wong ngadeg ngono tok kok mbok iri. Lha derajat ngono wae kok mbok. Sing apik lho pokoke derajate wong aja ganggu, paham nggih? Derajate wong aja. Nah, padha sahabat nggih ngoten. Ketika dipimpin Rasulullah itu terhormat. Karena dipimpin Rasulullah Sayyidul Awalin. Lah saiki dipimpin padha sahabat. Mulane terus ngelahirno friksi. Jare wong Ansor minna amir wa minkum amir. Ya saiki wong Ansor dipimpin dhewe, wong Muhajirin dipimpin. Meskipun pada akhirnya bisa dipersatukan. Tapi tetap awal lahirnya bughat, awal lahirnya pemberontakan itu awal Abu Bakar ngenteni Rasulullah. Dan itu tidak kesalahan Abu Bakar, murni gawanan sosiologi manusia. Maksudnya justru penjelasan kula niku dadekno dengan hormat sahabat. Aja kok terus memang Abu Bakar kurang cakep bentuk kowe namung ngono. Iku ora urusan ngono, mboten urusan ngono. Wis ora usah ado-ado contoh Rasulullah, misalnya kok kula niku terus digenti Kang Ali, digenti Hamdani wis tak soleh lah. Soleh ora tau salah. Tetap tuntas gak? Wih masalah psikologi dong. Berarti pimpin Sayyidul Anbiya al-Mursalin. Ya wong berarti pimpin Nabi Musa. Bareng Nabi Musa itu kamu 40 dino. Dipimpin Nabi. Gak gelem. Bareng kon tobat, ojo nyembah anak pedet le. Wong aku iku nabi, ajarane padha ora oleh nyembah nyembah makhluk. Sik engko ngenteni Nabi Musa nak mulai ngenteni engko. Lan nabroha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Sekono. Wis aja jajal kula-kula misale ning Mekah umroh apa-apa misale. Terus ngaji sahih Muslim iki ke milih libur ta milih digenteni Hamdani. Gak jawab misale.
Milih apa? Kau milih apa? Milih apa? Kandang. Milih apa? Milih apa? Eh coba atau? Jujur kan? Kandang juga. Jadi dulunya gimana? Padahal ngaji wapik telek. Apik. Kenapa? Mohon kalau terus nongati. Mohon itu sementing roh keterangan apa wakafa roman bersanding jiran agak bingung normal. Pamang kau lewah hisab Allah. Hatta sana Ahmad bin Abdul Badulah. Quran Abdul Aziz Ani Adar Wardi Anil Allah Haun. Hatta sana Mai bin Stomal Abdul Hatta sana Aziz bin Zaid Anil Allah bin Abdul Rahman bin Yakum Anan Nabiuran Rasulullah kau umir tuanu kau tilanas. Hatta syaitu Allah ilai Allah wa yuminubi wa bima cintubi. Wayu minulah iman sepong angkai biklan ingsun wa bima lan kelam berkoro cik tukang teko sepong ingsun biklan ma fa idha fa'alu dhalika asomu minni neko sepong angkai minni dima'ahum ba'ambalahum ila bihaqya wa hisabu ala pada tanah Abu Bakar abin Nabi Sayyipa wa hadda tanah hafaz niya anil amas an Nabi Sofyan an Jabir an Bisol an Birkola Rasulullah umir tu'anu qadil anas bimisah hadis ibn Ibn Sayyab an Nabi Raha'un hak ni utahwilu sanat pindah sanat wa hadda tanah Abu Bakar bin Nabi Sayyipa hadda tanah angkai ha'un wa hadda tanah Muhammad musana hadda tanah Abdurrahman ya'ani ibn Mahdi qala jami'an hadda tanah Sofyan an Nabi Zubair an Jabir qala Rasulullah umir tu'anu qadil anas hatta yakulu la ilaha illallah fa'idha qalu la ilaha illallah asamu mongkong reksa sebuahnya minni dima'ahum wa'amalam ilah bihaqya pokoknya wana ismatya syahadat kita harus menjaga kehormatan mereka wa khisabu malam semua qura'ah innama anta mudhakir lasta alaihim bin syaitin. Jadi Islam itu ngajarno kebenaran itu dibawa secara damai, secara baik. Karena Islam enggak suka pemaksaan. Innama anta mudzakir mok kowe iku ngeling notok lasta ora ana sira Muhammad alaihi ngatasi kufar bi musaitir kelan wong sing nguasai sing otoriter wilayah kebenaran wilayah sing kota bayana rusdu minal ghaib. Jadi ora usah la ikroha napa fiddi, ora usah ana pemaksaan. Ke sing bener wis ketara bener, sing salah wis ketara salah. Hadatsana Abu Ghassan al-Yusai wa Malik bin Anas, hadatsana Abdul Malik bin Subhan Subhan al-Waqid bin Muhammad bin Zaid bin Abdullah bin Umar an Abi an Abdullah bin Umar qala Rasul umirtu an qatilan nas hatta syahadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimus shalat wa yu'tuz zakat fa idza fa'alu asumu inni tiyama ahum amalahum ila bi haqqi wa hisabu alam wa hadatsana Suwaid bin Sa'id wa ibn Abi Umar qala hadatsana Marwan terus yaknia ni ngersan sapa ngake Al-Fazari ya Nabi Malik anabi qol sami terus yaqul mangqala la ilaha illallah wa kafara lan ngafiri sapa man bima lan perkara yuk badu kang den sembah apa ma min dunillah sang saliyane Allah haruma moko haram wa maluhu dunyane wong wa damuhu lan darahe wong wa hisabu ala Allah. Maksudnya ngenten nggih, intinya Islam itu menyembah Allah dan meyakini selain Allah itu ndak sah disembah. Gimana wa kafara bima yu'badu min dunillah napa wa kafara bima yu'badu min dunillah. Jadi intinya Islam itu tidak mensetarakan Allah dengan yang lain. Jadi misalnya ana wong percaya agek atau percaya keris, iku ora iso mbok arani musyrik mergo tidak akan mensetarakan itu dengan Allah. Ya semua darah ini barang penting, macam duwene dunya mau iku. Jadi wah keris iki jimat di sudut no loro ya mesti lorong leker-leker ora loro piye. Apa mana yang gereng apa? Apa larane ra karuan. Iku ra krana jaduk. Tapi coba arani kafir, kula terangno nggih. Asroka yusyriku isrokan, darani isyrik musyrik itu menstarakan apa? Dan Allah itu tersinggung karena Allah itu zat yang tidak tertandingi. Makanya ketika Allah ngeritik orang kafir itu ngendikan balhum kaumu ya'dilun apa? Balhum kaumu ya'dilun. Mereka adalah komunitas yang menstarakan Allah dengan yang lain. Itu Allah itu enggak mungkin kan setara dengan yang wujudnya paling awal, reputasinya pencipta langit bumi. Kan enggak mungkin ada kekuatan yang menandingi Allah. Namanya wong Islam kabeh yakin mukhalafatul hawadisi. Allah itu kudroh ono irota. Kemudian manusia itu wong disik seneng keris, saiki seneng ATM. Podo-podo ora tenang, wong disik metu ra nggo keris ora tenang, saiki nak ra nggo ATM ora tenang. Lha ora barani musyrik gak musyrik. Kabeh lah bojomu podo ke mulai nak ra ono bojo ora tenang, tapi nak bojomu lagi ngamuk ke mulai ora tenang. Maksudnya ku ya akeh makhluk-makhluk sing dadi ana tenang mbek ora. Tapi kita tetap yakin kabeh ku ora setara mbek Allah. Asal ijek Islam kita yakin kabeh ora setara mbek Allah. Kowe wedi neraka. Wedi kan? Wedi bojo kan? Malah luwe wedi bojo neraka somben kowe ora mesti naike karuan.
Maksudnya itu yang penting itu aja sampai kita ngalami balhum kaumu ya'dilun. Balhum kan pertama Allah cerita amman khalaqas samawati wal ardo, masa Tuhan yang reputasinya bikin langit bumi, terus wa anzara lakum minas samai ma'an, dan menurunkan air, terus fa'ambat nabi hada'iko lada baja, kemudian Allah menurunkan air dan menumbuhkan beberapa tanaman. Terus Allah ngendikan a'ilahumma Allah, reputasi ini kan hanya saya sebagai Tuhan, kata Allah, reputasi ini hanya saya sebagai Tuhan. Masa kemudian ada orang atau komunitas atau sekelompok orang yang menstarakan saya dengan yang lain, ya Allah tersinggung, aku itu pangeran, reputasiku gak akan tertandingi, wujudku ya gak akan tertandingi. Weh, saya ini kue dikeris, kue kan gak tahu kan ngimani nak wujud dikeris sembarang Allah kan betul mungkin. Ya protol, agak diubah ya gereng, nak suruh ya digolek no kembang, faham ya? Gak diurusi yo, ngereng putuh, nak bareng ono sing tuku larang ya mbok dol. Lah masa setara mbek pangeran kok didol. Jadi itu kan urusan psikologi, maksudnya psikologi ini wong dhisik nak gak go keris gak tenang. Nak kowe nak saiki ra go ATM. Wong dhisik nak metu ra go keris gak tenang. Kowe saiki nak metu sesel sing biasa tawakal lah, metu ra go dhuwit, ra go ATM, ra go HP. Nak ngi yo lingah-lingo modele. Iki lho sing bar ngaji tauhid lah. Wong kudus lah rasa wong ado. Nek wong ado ta bali ngalingo. Wong kudus lah, ora usah bayangno wong NTT. Wong NTT ning alun-alun kudus gak nggo ATM, gak nggo HP, gak nggo dhuwit. Lingalingo. Nggih. Terus mbok anggap kafir kok itimat alal khalqi. Yo normal ora nggo apa-apa yo lingah. Ora usah wong NTT. Wong kudus lah kok ning alun-alun. Ki gelem rek takon ning alun-alun, ora nggo HP, ora nggo dhuwit, gak apa-apa. Gak gue duit lah gue HP cek soalnya pun kancane gak gue apa contoh gak gue utut gak serat apa HP ATM duit itu semua gue kok agak sebesar utut gak lingah-lingah gak tapi terus gue duit 5 juta ATM misalnya 1 juta pelit-pelit itu orang. Nah saya ini berarti penentu neng seneng embek susami ku duwe kan musrik tora misal. Apa musrik tora? Boten. Boten. Ya kira-kira ngono. Tetep kayak waras gak akan menstarakan Allah dengan ATM. Ya semua jenenge rogo ATM yo bingung. Wis biasa wae maksudnya ora usah. Tapi kowe tetep ngerti ora ono ATM ora ono duwe donya tetep mlaku. Mesti srengenge lho tetep mlaku. Bumi ya tetap normal. Lagi nak bayang orang-orang pangeran tuntas kabeh dunia. Mulane terus Allah ngitung reputasine inna waha yumsikus samawati wal ardo antazula wala inzalata in amsakahuma min ahadim min ba'di. Jadi kaya masih ngowah-ngowah ngalun-alun tetap sadar. Tapi gue tenang apa Gusti? Kalau ragu duit ragu ATM lo bumi tesih Gusti. Langit gak tesih. Awali kira-kira ya. Tenang Gusti, tetap Allahu Akbar. Wah ini dunia baik-baik saja, semuanya normal. Sing boten normal potong Gusti. Wali malam ini nikmal mola wa nikman nasir sufiridan ngalalan hasbiyallah. Terus wong ora darani kowe wali, mesti lagi ra duwe. Wiridan-wiridan tenan wong nafsiri. Lho gak misale ujug-ujug hamdani istighfar tengah alun-alun. Wong nafsiri ling pangeran tah ra didhuwe. Stres. Bingung mesti. Saiki ngono. Gak misale lho wong ngene-ngene iki terus tengah alun-alun nggo tasbih wiridan. Wong darani ling pangeran tah wong bingung. Bingung to. Lah repote nak ditakoki yo tenan. Dengaren kowe menamuni apa? Wah, lagi bingung. Lah pas seneng kowe opo? Amalan terus pangeran dia aturan ta'arrufir roho ya rifka fisidda. Balen ini ta'arrufir roho ya rifka fisidda. Kowe kowe eling Allah, eling pangeran ning wektu-wektu seneng. Nanti Allah pasti eling kowe ning wektu sempit. Jadi ta'arruf ila Allah fir roho ya rifka fisidda. Kamu dengan Allah harus sedekat mungkin ketika seneng. Engko Allah pasti bela kowe ketika susah. Ketika susah, dan misal pas duitmu wakil 100 juta, bojo lagi seneng, mertua lagi seneng, terus dijak hura-hura, ya aswanallah, aswanallah.
yo tetep radanga sales. Wes tetep wiridan la ilaha illallah hasbiyallah wa ni'mal wakil. Dal dhuwit lagi akeh, bojo lagi seneng tetep hasbiyallah wa ni'mal wakil. Bariku kok melarat, Allah langsung turun tangan. Tapi nak masuk ke pleta. Ya ta'aruf ila Allah ya firroho ya rifka fisyidda. Ya dadi syarat Islam la ilaha illallah wa kafara lan ngafiri sapa wong bima kelan perkara yuk badu kan den sembah apa ma min dunila sang saliyane wa haruma malu. Monggo dadi terhormat manan dadi haram dadi terhormat apa malu dunyane wong wa damu lan dare wong. Wa hisabute hisabe wong ala wong ing atas Allah. Wa hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah wa hadatsana Abu Khalid Ahmar haun wa hadatsani Zuhair bin Harb hadatsana Yazid bin Harun kilahuma Nabi Malik anabihi annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul man wahadallahu napa man terus sumadaka robi misli mesti rawi sapa rawi bimisli kan sebadane hadis mutaqaddim maksudnya padha-padha terusane man wahadallahu wa kafara bima yu'badu min dunil maksudnya ngeten nggih kula warai tauhid. Mulane ngapalno sifat 20 iku penting. Nggih ngapalno sifat 20 iku penting. Karena dengan cara itu kamu misalnya seneng keris, seneng akik, seneng apa wae, tetep nganggep enggak setara dengan Allah. Misale ke seneng keris, naga sastra ya. Apa-apa sing cukup. Keris sing larang apa? Sabu inten kodhor apa nganti. Apa ya sabu inten terus apa? Sing larang-larang. Keris lho keris ora samure. Apa? Naga sastra gandreng apa nek? Apa nih, apa nih? Apa? Gak sih munyeng-munyeng apa? Kalau munyeng. Ibu kan gue bingung tak sih ngerti. Kaki Hamdan. Apa nih? Kaki Hamdan. Mengkang jagat. Mengkang jagat. Mengkang jagat. Dia kan dia mau apa? Keres-keresan bos. Gak kula bedhek ya. Ketika kowe yakin keris Mbu Gandring, kowe yakin kan sing gawe sapa? Berarti ana tanggale kan? Berarti wujudun ba'da adamin apa wujudun? Masuk kowe yakin iku mandi, kowe yakin wujudnya ini setelah tidak ada. Artinya dengan keyakinan itu kamu menstarakan keris itu dengan Allah apa enggak? Enggak kan? Enggak sama sekali ana teman. Kowe yakin sing wujud awal namung Allah. Allah. Nah, ini wujud kidam bako. Sehingga keris ana tanggali gaweane Mpu Gandring. Sehingga wis mati. Ya kan terus biasa apa? Selalu ugemi mergo regane ya penting apa? Oh, wedi ilang lan regane larang ya. Saiki misale keris iku regane 5000 mbok simpen to. 5000 cilik 5000 tenan. Nah, berarti mari mbok simpen iku mandine ta regane. Gak rai-rai kok kowe lho. Intine maksud kula wis ora usah hukumi kafir, wis hukumi wong apa lah, pokoke aja hukumi kafir karena tetap tidak terjadi balhum kaumui ya adilun, tidak akan orang Islam yang seperti ini, pemana sing go sahih muslim ini akan mensetarakan makhluk dengan Allah. Karena ketika Allah kita setara apa kita sifati wujud kidam. Dengan sifat kidam ini enggak tertanding kan? Kidam itu wujudnya paling awal bako abadi misalnya kita keris yakin kan iso ilang kan ya yakin nak gereng kan kamu gak akan yakin itu bako no? Juwajal di pualu ya putung tenan di wobong ya melor tenan no? Di baro ya goreng mulai ngilangi sifat-sifat sirikku gampang pastikan sifat-sifat Allah nanti terus pertanyaan berikutnya itu nafyu syirki. Bukti ini kan awal juz 20 kan ini kata sing hafal Qurannya. Awal juz 20 kan ngatas dan pertama Allah tanglet amman khalaqas samawati wal ardo. Aku dadi pangeran, reputasiku gawe langit bumi. Terus nurono udan fa ambatna bi hadaika data baja. Terus maka nalakum antum bitu sajarah. Apakah ada kekuatan yang bisa menumbuhkan kurma, menumbuhkan pelem, menumbuhkan tumbuh-tumbuhan? Namrud tuh kondangnya kaya apa? Gak usah ngomongnya kurma, kan ngurepnya suket sitok. Fir'aun meletene ngono lho, kon urip lu suket sitok. Iso gak? Nah, setelah reputasinya Allah disebut, Allah tanya, "Malakum antum bitu a'ilahum?"
Kemudian terus Allah cerita lagi, misalnya amman ja'alal ardo qarar. Sekarang ketika bumi ini kan tenang, tidak ada gempa, tidak ada likuifaksi. Yang bikin tenang siapa? Allah kan? Ketika Allah ngerasakno gempa, mbok presiden Amerika, mbok wong paling kuasa sak donya iso gak menghentikan? Tidak bisa. Hanya Allah yang bisa ja'alal ardo qarar. Nah, dengan reputasi Allah disebut seperti itu, ada pertanyaan, a'ilahum? Masa ada Tuhan selain Allah? Pasti kita jawab, lah apa? Terus Allah nyebut sekian reputasinya. Lah ya mulane wong alim wong paling terbebas saka syirik, karena dengan menyebut reputasine Allah itu enggak akan tertandingi. Makanya Allah selalu tanya a'ilahum ma'af. Lha iku awal juz 20. Bisa jane wong Islam ditunggoni Quran iku normale wis ora mungkin musyrik normale. Tapi macane kados kula wau lihat debaru ayat di ojo mau paket mau. Waqi'ah duit. Ora. Oh, kono yasinan sing mati sopo? Ya maca Quran tidak kono sing mati. Hubungane ku piye yo? Ya wong yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Kok terus cucu? Lho kono yasinan sing mati? Piye? Kadok cara teku ku kadok. Tapi sing ngrawani dunya ya sing ngene iki. Dinikmati wae. Kabeh ya kersane. Oke, terima kasih sudah menonton pengajian kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa share ke teman-teman atau kerabat terdekat. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.